ingkang pinangka pandamping kawula tasih ingkang dahak kinurmatan. Dumateng para ulama yanipun Bapa Yai, Ibu Yai, yanipun Bapak Ustad dalah Ibu Ustadzah, Bapak Haji, Ibu Hajah, ingkang rinten dalu tansah sinanding kitabing suci wahyuning Ilahi minangka panuntut panembah ing kitab panembah ingkang dahat kinabekti. Dumateng para bapak ibu kagem Sumahwana putri Baraya Agung saking piyambakipun Bapak Widianto, dalah Baraya Agung saking piyambakipun Bapak Edi Suyono, sepuh mewahanem ingkang winengku ing Suka Basuki. Langkung rumiyin sumangga tansah ngaturaken araos syukur kanthi alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la aula wala quwata illa billahil azim. Muji syukur ngarsaning Gusti Allah, Gusti ingkang murbing dumadi, Gusti ingkang maha welas dalah maha asih. Renya ing ari kelenggahan punika hanyarengi ing dinten Sabtu Surya 11 Oktober 2019 kula lan panjenengan sedaya tansah winantu ing karahayon tinebahaken godha rencana tinebahaken tolak sarik bagya mulya awit barokah saking ngarsanipun Gusti Allah tumuju dhumateng panjenengan sedaya saha kawula. Monggo kalih selawat saha salam sumangga tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo sapaten wonten donya ngantos ing akhirat samangke. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak ibu kagem Sumahwana putri ingkang winengku ing Suka Basuki, langkung rumiyin sumangga pinarak ingkang sekeca rehnya kawula Bantala Rengka pundi dawuh saking piyambakipun Bapak Widianto ingkang arasana teping darmaning sepuh Hamiwaha Suta Hamargya Siwi putra kinasih Sang Diahayu Aprilia Yuliastuti dalah Jinatu Kromo dening Sang Bagus Muhammad Zainal Abidin. Kepareng kula Bantala Rengka ngadeg wonten ngarsa yang sami reh nyopyanipun Bapak Widianto arsana teping darmaning sepuh. Daya-daya kawiwitan adicara panggih ing Riklenggahan punika kanthi urut roncening adicara anut mring era-eran Surakarta Hadi Ningrat. Pramila kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim adicara panggih ing Riklenggahan punika giya kawiwitan. Mijiling pinanganten pawestri Hambabar Gondo Arum, mijil saking Tepas Wangi Hangasuk Busana Prames Warinata, gilar-gilar cahyaning sumunar pinundungan Bapak Widianto Sarimbit Ibu Sumarni wondening ing kanan kiring Hangasta Sekara Dewa Daru Jaya Daru Kalpataru ingkang pinangka dadya suba manggala ning lampah Betari Komoratih
ingkang mijil saking Junggring Saluka. Menika ta candraning Sang Diahayu Aprilia Yulianingsih Wilyastuti lamun ta Cinandra kadya jejering widodari kang pangeja wantah rekma mangandan-andan alisnya nanggal sepisan paningal blalak grana bongkok semene lambe nyigar kepundhung untuhangi jitimun jonggo mangulan-ulan payudharane roh nyengkir gading tanyaya kadya hanjebol-jebolna situ bandaning sarira wanginganira kahanawon kemit kentol hanyarung jagung jempolanira tanyaya kadya ndasing kula dumung sampun samapta ing gati wonten ing bale Rinengga lamun ta Cinandra kadya jejering Pramis Warinata samapta wonten ing bale Rinengga goreh rongeh penggalih nyo pinanganten Paspestri Sang Diahayu Aprilia Hanggerang turawuh nyo pinanganten kakung ingkang mijil saking Paseban Jawi. Pijiling pinanganten kakung saking Paseban Jawi. Tanyaya kadya lumampahing lembuh angga sasra ingkang lumaku titi wanci dalu ingkang minangka dadya suba panggalaning lampah Bathara ingkang mijil saking Junggring Saluka inggih menika Hyang Bathara Kamajaya Sang Bagus Muhammad Zainal Abidin dasar sinatria jayeng palugon ya tetek ya tatak ya tangguh lumampah lon-lonan ingkang den suba panggalaning lampah dening Bathara ingkang mijil saking Junggring Saluka Bathara Kamajaya pinundungan Bapa Sujana sarimbit Ibu Siti lumampah lon-lonan tumuju wonten ing bale Winisuda Hangasta Sekar Dewa Daru Jaya Daru Kalpataru winastan Sekar Hamanca warna ingkang mekar sedina pratandha bilih wujuding Sekar Dewa Daru pinangka sarana mugi tinemuning wahyu jodho kang ginayuh jumbuh kang pinuji dadi kang sinedya dadya lolonan tindak nyopo nanganten sarimbit ingkang mijil saking bale Rinengga dalah mijil saking Paseban Jawi sajangkah manoleh mangiwa sak tepak manoleh manengen jroning wardaya hamba minta ngarsaning Gusti kang murebeng dumadi mugi Purwa madya dumugi ing wusana tansah winantu ing karahayon saya ngrangsek tindak nyapa nanganten kekalih ingkang tumuju wonten ing bale Winisuda wis dumugi tumapak ing catur menika sekawan netra Pandulu tumapak ing catur netra ingkang winastan gondang kasih dalah gondang klutur punanganten sarimbit hangasta wujudipun punang gantal kanthi gya gumantya gantal ingkang den asta den bepalangna werdining punang gantal dinamel dening suruh ingkang tinemu rase najan to beda lumah dalah kurepe lamun gineget padha rasane kumlebat astane ingkang sampun hambebalang gantal daya-daya jumangkah wonten ing bale Winisuda bilanipun
Ibu Sunti daya-daya hanjejawatengan asta ponanganten Sarimbit kanthi aji pranetek pranata gama ingsun minisuda ponanganten Sarimbit mugia pikantuk nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi tinemuning wahyu jodho kang ginayuh jumbuh kang pinuji dadi kang sinedya dadya yer ingsun winisuda isa manunggaling jiwa raga dalah karsamu kawiwitan dina iki ngantet kan kaken tuwen-uwen kapara ing teka ing delahan samangka ya nggih anggonmu mangun bojo krama bisa atut runtut kadya dene mimi lan mintuna wiwit riklenggahan punika tekaing kagen tuwen nenen-nenen ya nggih paripurna hambene suda Dinanipun Ibu Sunti ingkang pinangka dadya duru jemuk daya-daya paring pitunjuk dumateng pinanganten pawestri sembah ngabiyatara ngarsaning Sang Bagus Muhammad Zainal Abidin pratandha bekti mring guru lagi daya-daya arsa hanginjak werdining Antiga den pidak pecah biar saknalika wis titimangsaning mangsa kala pecahing pamor pinanganten kakung dalah pinanganten pawestri den pralampitaken kanthi wujudipun pecah atiga jroning sedya pinanganten kakung haninggalaken alam perjakanipun dene ponanganten pawestri haninggalaken prawanipun tumuju dhumateng alaming bebrayan paripurna hanginjak Antiga daya-daya pinanganten pawestri hanyuceni ampeyanipun pinanganten kakung kanthi sarana tirta sekar triwarna tirta wis ngarani banyu sekar menika kembang triwarna ing antawisipun mawar kanthil melati najanta mawarna-warna panggodhaning wong bebrayan ananging mung siji ingkang pinarya gegantilaning ati paripurna hasuci laksana daya-daya winastan junjung derajat pinanganten pawestri den kanthi dening pinanganten kakung den jumenengaken wonten sakiringipun pinanganten kakung Gyolirinu Sekar Dewa Daru Jaya Daru Kantanirinu Sekar Dewa Daru Jaya Daru Kalpataru pratandha bilih pinanganten kakung jumbuh wanuh mugia kang ginayuh pikantuk nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi daya-daya midering rajagat gumelar midering rajagat gumelar jangkep kaping 3 anggenipun samya midering pratandha bilih jejering titah sawantah titah jalma manungsa limrah ingkang tansah mayah marang budi karsa budi luhur obat mabit Sekara Dewa Daru Jaya Daru Kalpataru tiniyup dening Marutamanda pratandha bilih pinanganten Sarimbit gesang sakjroning tigang panggesangan tigang alam ingkang sepisan guwa garba kaping 2 jagat gumelar kaping 3 sakjroning alam akhirat samangke paripurna midering rajagat gumelar daya-daya tanggap sasmita panjenenganipun Bapa Widianto Sarimbit ibu ingkang sampun hangasta wujudipun sindur sindur dinamel dening kain ingkang warni abrit kelawan pethak jroning pralampita wong kena wani adhedhasar bener rawe rantas malang-malang putung sedyaning pun bapa Arsa Hanggendong putra kalih tumuju wonten ing sasana mulya
ingkang pinangka kanggihan Landura putra kalih wonten ing sasana mulya ingkang sampun sumadya. Wondene ingkang pinangka dadya suba panggala ning lampah Betari Ratih Galah Bathara Kamajaya iya jumangkah lolonan tumuju wonten ing sasana mulya ingkang winastan Singgasana. Palugon lakuning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomom. Ayu nggih anakku bocah bagus lawan sira bocah ayu nggih. Ndak gendong tak papanake ana papan mulya kana ingkang winasan Singgasana ya nggih. Kawula nggih Kanjeng Rama. Kawula nggih Kanjeng Ibu. Ing mriku pratandha biyanipun Bapak Widyanto pinangka ing ngarsa Asung Tuladha. Wondene pinanganten sarimbit ing madya mangun kasodene biyanipun Ibu Sumarni ing Pengeran. Ingkang tansah tuturi handayani tindakya pinanganten ingkang lumebu wonten ing alam bebrayan. Liretena ning pasewakan obra busananira maneka warna. Dumugi sasana mulya biyanipun Bapak Widyanto lenggah wonten ing kursi gading kecana jroning sedya arsa netepi ingkang winastan timbang pangkon. Pinanganten kagung den pangku wonten pepanggon ingkang tengen dene pinanganten pawesti den pangku wonten pepanggon ingkang kiri. Jroning sedya panjenenganipun Bapak Widyanto mekaten ingkang dados atur pangandikaning lisan Rama dalah Ibu. Bapakne kepiye to Bune? Anake dhewe nalika semana siji saiki wis dadi loro. Karepa wis bapa pangku. Iki abot endi Pakne? Walah Bune, Bune. Aku ora nyangka kelawan ora nglegewa. Jebul bebet kelawan bobote mung sarwa padha Bune. Matur nembah nuwun ngarsaning Gusti Kang Murbeng Dumadi ya Pakne. Iya. Awake dhewe wajib muji syukur ngarsaning Gusti Kang Murbeng Dumadi ya Bune. Iya Pakne. Paripurna wiji dadi daya panjenenganipun Bapak Widyanto arsahan Landura putra kekalih wonten ing sasana mulya. Mugi putra-putri kekalih yen sami mangun bojo krama antuk nugrahaning Gusti Kang Murbeng Dumadi tinemuning wahyu jodho. Yen sami mangun bojo krama bisa atut runtut kadya dene mimi lan mituna. Paripurna wiji dadi pinanganten sarimbit lenggah wonten ing kursi gading kencana. Lamun to Cinandra kadya jejering Nara Prabu sarta Prames Warinata ingkang ganggung hamilangon ingkang samya handulu. Wondene panjenenganipun Bapak Widyanto sarimbit Ibu Sumarni lenggah wonten ing kursi gading kencana. Gya arsana tepi ingkang winastan kacar kucur. Werdining
adicara kacar kucur. Kacar kucur dinampel dening Dele Kawak Kacang Kawak. Kacar kucur wong liya bisa nyadulur. Dinampel dening Kacang Kawak wong liya bisa sumanak. Ananging pralambita wonten ing adicara kacar kucur ingkang samapta winastan tampa kaya jejering pinanganten kakung kedah netepi ngokang ketiga. Ngokang sepisan menika werdi ngayani pados pangupa jiwa boga wastra sandang kelawan pangan kambe jangkeping kebetahaning kaluwarga. Wondene ngokang kaping kalih wiwit rikelenggahan punika pinanganten pawesti dadya tanggal jawabipun pinanganten kakung pramila kedah paring pangayoman dhumateng pinanganten pawestri. Dene ngokang ketiga ngayemi pinanganten kakung kedah wajib ngayemi ingkang mengko werdi nafkah lair trusing batin tumuju dhumateng pinanganten pawestri. Wondene pinanganten pawestri ingkang pinangka dadya pendaringaning baraya kudu setiting astiting ati-ati anggenja samya hanggula wentah wujudipun rejeki. Aja dadi wanodya kang boros tundane sarwa ora cukup. Ing mriku pinanganten kakung dalah pinanganten pawestri wis prasetya yen sami mangun bojo krama wonten ing rikelenggahan punika paripurna hanampi kacar kucur ingkang winastan tampa kaya daya-daya. Pinanganten sarimbit hamrepeki ngarsaning Bapa Aprilia. Sang Dyahayu Aprilia adalah Sang Bagus Muhammad Zainal hamrepeki ngarsaning Bapa Widianto. Jroning sedya ngaturaken werdining tampa kaya ingkang sampun tinampi dening pinanganten pawestri saking pinanganten kakung garwa kinasih lolonan tindaknya pinanganten sarimbit tumuju ngarsaning Rama dalah ibu Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Yo nggih ana werdi apa sliramu sakarone marak ngarsaning pun Bapa Kente nggih. Kula ngaturaken peparing saking garwa kula Kanjeng Rama. Kula sampun hanampi tampa kaya pramila putra kekalih hangintun peparing garwa kula tumuju wonten ngarsaning Rama dalah ibu. Yo nggih. Kene. Pun bapa sing nampa ya nggih. Paripurnaning pun bapa tampa dina iki ndak kintunake ana pendaringaning pun ibu ya nggih. Muga-muga cukup kanggo sang omah-omah. Kepara lamun luwih aja lali kanggo sangu ibadah ya nggih. Pun bapa tansah ndedonga cukupe kanggo sang omah-omah samengko kanggo ibadah. Ndak dongakake dina samengko bisa tindak menyang Mekah Al-Mukarramah ingkang winastan munggah haji ya nggih. Matur nembah nuwun ingkang tanpa pepindhah Kanjeng Rama. Paripurna hangaturaken werdining kacar kucur ingkang sampun tinampi ngarsaning Rama dalah ibu. Daya
adicara jemput besan Sutrisno. Wonten ing adicara jemput besan Sutrisno panjenenganipun Bapak Widianto Sarimbit Ibu Sumarni. Hamber peking ngarsaning Bapak Edi Suyono Sarimbit Ibu Siti Kunaifah. Lolonan tindak panjenenganipun Bapak Widianto Sarimbit Ibu hamber peking ngarsaning Bapak Edi Suyono Sarimbit Ibu. Lolonan tindaknya Bapak Widianto hamber peking ngarsaning Bapak Edi Suyono Sarimbit Ibu jroning sedya kinanthi minggah wonten ing sasana mulya hangapit putra kekalih ingkang katemben Den Winisuda minggah lumebuh wonten ing alam bebrayan dalah jroning sedya paring berkah pangestu tumuju dhumateng Ponanganten Sarimbit ingkang katemben Den Winisuda lumebuh wonten ing alam bebrayan. Bapak kekalih Sarimbit Ibu kekalih lenggah ngabiyantara hangapit putra kekalih jroning penggalih pinanganten Sarimbit Rinobong jroning Wardaya bingah raos sing manah kadya Den Suba dene Bapak kekalih Sarimbit Ibu kekalih lenggah wonten ing kursi gading kecana kadya rinobong jroning penggalih pinanganten Sarimbit. Menggahing adicara ingkang diya lumaksana ingkang winastan Dahar Kembul Bujana Andra Winaloka. Yanipun Ibu Suntih Hangasta Sekul Punar Pratandha Bagya Mulya bingah raos sing manah tumuju dhumateng pinanganten Sarimbit kanthi giya gumantya dedulang pinanganten kakung dedulang dhumateng pinanganten Pawestri wondene pinanganten Pawestri ugi dedulang dhumateng pinanganten kakung ing mriku pratandha kelawan pralampita wis manunggaling jiwa rasa dalah karsaning pinanganten Sarimbit nggih sami mangun bojo krama dasar sinatriya jayeng palugon bagus lamun to Cinandra kadya Raden Harjuna panegak Pandhawa dene pinanganten Pawestri wanodya kang sulistya ing warna rembesing madu pinastika kanthi esem sepet madu mardikaning penggalih ingkang samya bungah raos sing manah wis dumugi titi wancik manunggaling jiwa rasa dalah karsane adicara ingkang giya samapta yanipun Bapak Widianto Sarimbit Ibu Sumarni. Ger anakku bocah bagus, Ger. Nalika semana sira cilik pun bapa tansah dedulang marang sliramu ya, Ger. Paribasane sikil tak gawe sirah. Sirah tak gawe sikil anggonku gedhekake marang sliramu cah bagus lawan sira bocah ayu. Ananging kawruhan ana ya nggih menawa dina iki sira sakarone wis mangun bojo krama kudu netepi wajib kang gedhe kalawan kang abot kang bakal sinangga marang sliramu sakarone ya nggih. Semono uga ibu nggih tresnaning pun ibu marang sliramu datan luntur
kahanan apa wae nggih. Nalika semono sira linae jabang bayi cenger ingkang ibu tansah ndedulang marang sliramu ya nggih. Paribasane dina ganti minggu, minggu ganti sasi, sasi ganti taun. Pun ibu tansah ndedulang marang sliramu nggih. Jebul orang legewa lan ora nyangka lamun tu dina iki sira wis dewasa kepara wis munggah marang alam bebrayan. Muga-muga iki dedulanganing pun Rama kelawan ibu kang pungkasan ya nggih. Matur nembah nuwun kang tanpa pepindhan Kanjeng Ibu. Datang kantun pun Bapak Edi Suyono Sarimbit Ibu Siti Kunaifah. Caos Kembul Bujono ngarsaning pinanganten Sarimbit. Iki tresnaning pun ibu nggih marang sliramu tumus lair trusing batin ya nggih. Ingkang tansah dedulang marang sliramu cah bagus. Matur nembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Ibu. Matur nembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Yo. Pancen kaya mengkene cah bagus. Nalika semana tetembungan anak polah bapa kepradah. Ya iki dununge wong tuwa kang kudu ngrenahake marang putra-putrane ya nggih. Matur nembah nuwun Kanjeng Rama. Paripurna dedulang dhateng pinanganten Sarimbit. Wilayipun Bapak Edi Suyono kondur lenggah ngabiyantara wonten ing kursi gading kecara wondene adicara ingkang Gya Lumaksana hangunjuk toya wening jroning paminta kanthi hangunjuk toya wening mugi-mugi Gusti Allah Gusti kang murbeng dumadi caos penggalih ingkang wening tumuju dhumateng pinanganten Sarimbit ingkang katemben Den Winisuda awit kanthi penggalih ewang wening datang liniru nggih tumindak wonten ing alam bebrayan wondene dinamel dening degan woh sepisan jroning paminta bisa enggal antuk golek kencana ingkang bisa tata jalma werdining golek kencana ingkang bisa tata jalma awujud putra kelawan putri ingkang soleh kelawan solehah tundaning bisa mikul dhuwur mendem jero marang drajating wong tuwa kang tansah gula wentah. Paripurna dahar Kembul Bujono dalah hangunjuk toya wening. Daya arsa sungkem ngabiyantara ngarsaning Rama dalah ibu kekalih. Wondene sungkem ngabiyantara ngarsaning bapa kekalih Sarimbit ibu kekalih. Datan den keparengaken hangasta sanjata awit boten wonten senjata ingkang ampuh kajawi pangestu saking ibu kelawan Rama. Lon-lonan tindak nyopo nanganten Sarimbit lumaku sesedokan. Tumuju pepangkoning Rama dalah ibu. Kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Yo nggih anakku bocah bagus. Kelawan sira anakku bocah ayu nggih. Ana werdi apa bocah bagus?
Kula ngaturaken sungkeming pangabekti Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raga kula Kanjeng Rama. Ya nggih. Kanthi sira ngaturake pangabekti berkahing pun Rama wae tampanana cah bagus. Kula nggih Kanjeng Rama kula nyuwun berkahing pangestu Kanjeng Rama. Pangestunipun Bapa banyu mili ora ana pedhote nggih. Rina kelawan wengi mung tansah ndongaake marang sliramu sakarone. Muga-muga sira sakarone bagya mulya ya nggih. Anggonmu mangun buja krama dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Matur nembah nuwun Rama. Ananging welinging pun Bapa dina iki eling-elingen nggih. Aku titip dagingku setamplek, getihku sak tetes, balungku sak coklek. Dadekno anakku wedok kegantelen ing atimu donya tekaning akhirat ya nggih. Nuwun injih Kanjeng Rama. Pangestu saking Rama tansah kawula antu rinten kelawan dalu Kanjeng Rama. Ya. Pancen mengkono cah bagus. Semanten ugi kula Kanjeng Ibu kula ngaturaken sungkeming pangabekti. Kula nyuwun berkah pangestu Kanjeng Ibu. Ya nggih. Sira ngaturake pangabekti ndak tampa kanthi bingah raos sing manah berkahing pun Ibu tampanana. Kaping pindho njaluk pangestu pangestunipun Ibu banyu mili nggih ora ana pedhote. Sira sungkem ana pepangkoning pun Ibu kene nggih. Emut nalika semana sira ndak kandhut ana guwa garbaning pun Ibu sangang candra 10 hari nggih. Ndak gembol ngalor ngidul. Linair jabang bayi cengir ingkang tansah ndak gula wentah, ndak gedhekake. Jebul saiki sira wis mangun buja krama utawa wis omah-omah nggih. Sing ati-ati anggonmu tumindak aja nalingsir teka bebener Cahayu. Nuwun injih Kanjeng Ibu. Nuwun injih Kanjeng Rama. Paripurna sungkem ngabyantara ngarsaning Bapak Widyanto Sarimbit, Ibu Sumarni. Daya-daya pinanganten Sarimbit giya sungkem ngabyantara ngarsaning Bapak Edi Suyono Sarimbit, Ibu Kunaipah. Kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Ya nggih. Kene ana pepangkoning pun Bapa kelawan Ibu kene nggih cah bagus kelawan sira bocah ayu nggih. Menggah mengku werdi apa sliramu DP sedheku ana pepangkoning Rama kelawan Ibu nggih. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Ya. Pangabektimu wis ndak tampa berkahing pun Rama wae muga-muga linambaran pangestu saking para pinisepuh aji sepuh dalah berkah saking ngarsaning Gusti Allah kasembadan sediamu nggih. Eling-elingen welinging pun Bapa dina iki nggih. Kang sepisan sira aja nerak angger-anggering agama. Kaping pindho aja nerak angger-anggering negara ya nggih. Kaping 3 adat istiadat kang lumakana ing papan dunungmu kudu mbok junjung sing dhuwur ya nggih. Merga kanthi adat istiadat tansah mbok junjung sira sakarone bisa urip ana ngendi wae cah bagus. Nuwun injih Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu pepunden kula Kanjeng Ibu. Nyuwun berkahing pangestu Kanjeng Ibu. Iya nggih. Aku ora beda kelawan bapakmu sing ning kono. Tansah mangestoni apa kang dadi panyuwunmu bisa kasembatan kang ginayuh jumbuh kang pinuji dadi kang sinedya dadya Cahayu. Nuwun injih Kanjeng Ibu.
eling-elingen ya cah bagus kelawan sira bocah ayu. Nalika sira cilik ndak gedhekake tansah ndak gula wentah. Besok to lamun wong tuamu sakarone iki wis padha tuwa. Kowe bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajating wong tuwa ya nggih. Nuwun injih Kanjeng Rama. Dawuh Kanjeng Rama ingkang tansah kawula sendikani Kanjeng Rama. Ya. Kanthi pangestu saking Rama ibumu kekalih. Muga-muga anggonmu mangun bojo krama bisa kasembadan urip mulya wiwit dina iki nganti sak lawase cahayu kelawan bocah bagus. Matur nembah kuwi kang tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Matur nembah nuwun Kanjeng Ibu. Kanthi tetes sing waspa bapa kelawan ibu kekalih. Sinarengan putra kekalih nyuwun pangestu. Mugi pikantuk nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi. Ngarsaning Gusti Allah anggone sira sakarone mangun bojo krama dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Punanganten sarimbit lenggah ngabiyantara jroning penggalih rinobong jroning wardaya bingah raos sing manah dene sampun pikantuk nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi dalah pangestu saking Rama dalah Ibu. Dumateng para bapak ibu kakung Sumpahwana putri ingkang dahat kinabekten ing mriki keparenga kawula saking Sanggar Worawati badhe caos pasugatan beksan lambang sih wonten ngersa bidang sami mugi kanthi beksan kala wau mahanani dumateng pinanganten sarimbit dia atut runtut kadya dene mimi lan mituna menggah kados pundi kridaning Sanggar Worawati sugeng hampir sani.